Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Cindy Meliana Sari Gunawan saka kelas 12 MIPA loro nomor absen 7. Kali iki kula badhe mempresentasike babagan serat tripoma pupuh dendang gula. Serat tripoma artine serat kang telu, po iku patuladan, mo iku utama. Serat tripoma yaiku karya sastra kang isine gambarake telu patuladan utama, Patisuwanda utawa Bambang Sumantri, Kumbakarna lan Suryaputra utawa Adipati Karna. Serat tripoma iku karya sastra awujud tembang dendang gula kang cacahe ana 7 pada utawa 7 bait. Dendang gula yaiku saka tembung dendang saekti jinising kewan manuk kang saben menclok nyuara nggauk-nggauk. Umume diarani manuk gagak. Saka tembung iku dendang ateges cewer utawa seneng omong ing ngendi paran. Gula ateges samubarang kang legi. Anti dasar saka pangerten kasebut, dendang gula ngemu surasa pitutur kang becik. Mula tembung dendang gula pantese kanggo aweh pitutur kebecikan. Watak dendang gula iku nduweni watak luas, nyenengake, grapya asmana. Cocok utawa jumbuh kanggo nggambarake sakabehe swasana utawa kawontenan. Iki serat tripoma pada 1 lan pada 2. Ing slide iki serat tripoma pada 3 lan 4. Ing slide iki serat tripoma pada 5 lan 6. Ing slide iki serat tripoma pada 7. Paugeran dendang gula. Guru gatra yaiku cacahing gatra utawa baris saben sapada. Guru gatrane ana 10. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagatra. Guru wilangane ana 10, 10, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12 lan 7. Guru lagu dibaning swara ing pungkasan gatra. Guru lagune ana I, A, E, U, I, A, U, A, I, A. Wos serat tripoma. 1. Serat tripoma ngandharake babagan patuladan. Tokoh kapahlawanan saka cerita Ramayana ing perangan lakon Sumantri Ngenger, Kumbakarna gugur, lan cerita Mahabharata lakon Adipati Karna gugur. 2. Wong kang ngabdi kudu duwe syarat sarana guna kaya lan purun. Dadi abdi kudu pinter, iso gawe sugih negarane, lan nurut marang negara lan rajane iku ginambarake dening tokoh Patisuwanda kang bekti lan setya marang negara. Kaya dene tokoh Sumantri kang ngenger marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Wos serat tripoma 3. Dadi warga negara kudu duwe sikap nasionalisme kang wani ngetokke jiwa lan ragane kanggo mbelani negara. Sikap iki kaya dene Kumbakarna kang mbelani negara ngalengka saka pangamuke Wadyabala Ramawijaya. 4. Patuladan saka Adipati Karna yaiku nalika ing perang Batarayuda. Sanajan wis ngerti yen musuh prangane sedulur tuwa Pandhawa, nanging ora mbelani sadulure. Tetep mbelani negara Ngastina kang wis nggedhekake lan kang disuwitani. Cekap semanten atur kula, matur nuwun.